sing urip wis sapa e? Hei, iki jam 11 sekolah sekolah e. Semoga mendapat ilmu yang bermanfaat. Eh, tolong iki jam 11 bengi e. Eh, nek sekolah esuk meneh. Nek sekolah esuk meneh. Jam piro iki anjing? Sekolah esuk. Jangan lupa ya, follow, like, subscribe, dan share akun sosial media Pikiran Rakyat Media Network.